Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa nabi azwaji wa dzurriyyati wa hibati wa jami khawanihi min al-anbiya wal mursalin wa jami sahabati wa tabi'in wa jami a'immati mujtahidin wal fuqaha wal musannifin wa fuqaha wal hadra jami'il awliya'i al-arifin wa syamsah wa masyayikhina wa zadina wa mu'allimina وآبائنا وأمهاتنا والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وسلم الشيخ عبد الرحمن الرباعي المعين في هذا وأصوله وفروعه والعلم رضوان الله عليهم أجمعين لهم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه ومدنا بأسراره وعاد علينا من بركاته في الدارين آمين بسم الله الرحمن الرحيم نبي الله خير الخلق جمعا له أعلى المناصب والمراتب له الجاه رفيع له المعالي له الشرف المؤبد والمناقب نبي الله utawi sing penak khobar iki mestine sing penak khobar Nabiullah yaiku nabine Allah khairul khalqi luwih baguse makhluk jami'an halis kabehane mubtada Nabiullah juga boleh tapi nek aku sing penek khobar soalnya wis jelas kabeh lahu jam'an halis kabehane lahu iku keduwene Nabiullah a'lal manasibi utawi luwih luhure pira-pira pangkat derajat luwih pangkat jika padha karo maratib ngono jajan manane padha wae wal maratibi lan derajat martabat tingkatan lahu iku kagungane Kanjeng Nabi a'lal manasibi utawi aljahu utawi derajat padha kabeh aja al-manasib al-maratib derajat pangkat boleh ar-rafi'u kang luhur lahu lan iku keduwene Kanjeng Nabi al-ma'ali utawi keluhuran piro-piro keluhuran jadi makna iku seperti azizun iku bisa dimaknai menang mulya boleh azizun menang azizun mulya melihat rangkaiannya utawa satu kata rangkaiannya dimaknani azizun mulya kena azizun menang ya kena memang maknanya ngono aja lahu iku kagungane Kanjeng Nabi asyarafu utawi mulya padha ae al mu'abbadu kang
langgeng dilanggengno langgeng wal manaqibu lan riwayat kang agung wal manaqibu lan riwayat kang agung bagus boleh agung boleh manaqib Asy-Syaikh Abdul Qadir manaqibnya Sayyidina Abu Bakar, manaqibnya Sayyidina Utsman, Sayyidina Umar, Sayyidina Ali, manaqib riwayat hidup yang baik. Itu namanya manaqib. Cuma kita biasanya manaqib Abdul Qadir Jilani. Manaqib maknanya ya riwayat hidup sing apik. Manaqib tingkah kang bagus, riwayat hidup sing bagus. Falau anna mongko lamuno satemene kita iku sa'aina lumaku sapa kita melaksanakan sapa kita iku sa'aina lumaku sapa kita sa'a bisa berusaha bisa bermana jalan ini berusaha kali ini ya kula yaumin ing dalem saben-saben dina alal ahdadi ing atase kebon kang den pageri al bustan alladzi lahu haid artinya apa masjid alal ahdaki ing atase kebon kang den pageri artine masjid masjid alal ahdaki kebon kang den pageri ada sifat kang bersih. Di sini ada sifat kang bersih. O al-muhaimin. Alal ahdaqi ngatasi kebun kang den pageri. Artinya masjid. Kalau kita berusaha nang masjid, aku nang masjid. La fauqon najaibi ora ing dalem dhuwure unta tumpahan mlaku berarti ya kita melaku berarti andai kan kita berjalan tiap hari menuju masjid tidak numpak motor tidak numpak sepeda la faqon najaibu ora ing dalem dhuwure unta tumpahan jawaban ini jawaban ini jadi jawaban yang dari situ gurih ke masjid lapo melaksanakan peringatan Maulid Nabi atau membaca tiba walau anna lanamuno ini walau anna mbok iya kok situne lamun tetep bermakna lamun boleh lamun tapi nek situne iku mbok iya nek mbok iya iku laula sajine laula nek mbok iya laula halla mbok iya laula tastaghfiruna mbok iya iku nek laula nek lau itu lamun lau anak lamun mesti nek jawabane mesti jawabane lau anna walau anna lamun dulu ya. Tetep sapa kita kalau
tetap falau lau mari lau kok anna berarti ada fi'il yang dibuang. Lau mesti mlebu fi'il kok anna berarti ada fi'ilnya dibuang. Walau amilna, isane walau amilna, ngono sajane. Falau sa'ai nah ngono lho. Falau sa'aina anna sa'aina tegese ngono. Tahu apa? Walau anna lan namun satemene kita iku amilna beramal sapa kita kulahinin ing dalam saben mangsa li Ahmad maring Kanjeng Nabi Muhammad melaksanakan lakoni maulidan ing hormat maulid. Berarti maulid itu tempat atau waktu kelahiran maulidun Nabi, masa kelahiran Kanjeng Nabi. Maulidan ing mauludan. Kalau sekarang mauludan. Maulidan ing mauludan luwih enak diartikan maulidan. Maka arti Indonesia bisa. Maulidan waktu kelahiran Kanjeng Nabi. Kalau anak iku amilna maulidan kode kana mongko temen ono apa maulid iku wajiban cuma wajiban ngono mestine wajiban ngene iku wajiban tetep kesunatane. Ini dari kewajiban kok wajib ya. Iku wajiban tetep kesunatan. Iku wajiban tetep kesunatane. Sing penak ngono. Muga kita melaksanakan maulidan kok wajib. Ya, tetep kesunatan. Kita melaksanakan maulidan tiap hari. Tetap itu sunnah. Menurut maksudnya. Kalau anna amina kula yaumin li Ahmad maulidan, andaikan kita melaksanakan maulid tiap hari kula ini tiap mongso. Piye kok dikana mong ketemen apa maulid iku wajibun tetap kesunatan. Tetap kesunatan. Kalau anna sa'aina kula yaumin ala adakila fawqun najaib. Mestine jawabannya pasti bagus. Andaikan kita berjalan tiap hari ke masjid tidak numpang, nah pasti bagus. Qad kana wajib. Jawabannya dari siji ini. Qad kana wajib. Alaihi iku muga tetep ing ngatasi Kanjeng Nabi Muhammad. Minal muhaimini saking Allah zat kang ngawasi. Muhaimin ngawasi. Nek cara biyen nginjen. Bahasa kitab kuno biyen nginjen. Apa nginjen. Ngawasi. Dari Allah yang ngawasi terus. Enek sing maknai muhaimin itu tadi mana yang umum sudah muhaimin mengawasi. Raqib juga ngawasi. Ada yang memaknai muhaimin itu akeh sifat bagus sih. Kok saya jarang ketemu kok jarang sampai tulisan saya muhaimin akeh sifat bagus sih. Tapi ini asli makna asli ngawasi, Allah sih ngawasi. Alaihi ngatasi Kanjeng Nabi minal muhaimin sang Allah yang selalu mengawasi. Kula waqtin ing dalam saben waktu salatun utawi salat rahmat. Salatun utawi rahmat. Muga tetep ing ngatasi Kanjeng Nabi. Salat rahmat minal muhaimini saking Allah sing selalu ngawasi. Salatun
ma bada selagine pertelo tampak apa nurul kawakibi sinare pira-pira bintang cahayanya pira-pira bintang. Salatum ma bada nurul kawakib selama matahari, selama bintang masih berkelap-kelip. Ta'ummu ngratani apa salatun? Ta'ummu ngratani apa salatun al-ala ing keluargane Kanjeng Nabi. Wal ashabalan ing sahabate Kanjeng Nabi turun halih dikumpulaken. Turun halih dikumpulaken, halih sekabehane sama dengan jami'an. Sama dengan jami'an. Halih sekabehane, halih dikumpulaken padha wae. Turun sekabehane boleh jamin halih dikumpulaken jami'an lho jami'an. Halih dikumpulaken, halih sekabehane. Jami'ahum. Wah, sing gajah jami'ahum ngono turun anu dikumpulaken jek padha. Turun halih dikumpulaken jek padha. Jami'ahum halih sekabehane al ashab. Wa itratahu lan keturunane Kanjeng Nabi. Wa itratahu lan keturunane Kanjeng Nabi. Al-atoyibah kang bagus-bagus. Al-atoyibah kang bagus-bagus. Taumul alawal ashabadur jami'ahum wa itratahul atoyib. Itratah keluarga keturunan sing bagus-bagus. Ini. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Fa subhana man khassahu fa subhana mongko kelawan maha suci zat khassa kang nentokaken sapa man Allah bu ing Kanjeng Nabi nentokno sallallahu alaihi wasallam bi asyrafil manasibi kelawan we mulyane pira-pira derajat pangkat derajat wal maratib lan martabat ya derajat Ahmadu muji sapa ingsun bu ing Allah man alama ing atase barang manaha kang paring sapa man Allah alama ing atase barang manaha kang paring sapa Allah minal mawahibi saking pira peparing minal mawahibi saking pira-pira peparing wa asyhadu lan yaksane sapa ingsun an ing satemene kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran maujud illallah kejaba Gusti Allah wahdahu halijani Allah la syarika ora ana sekutu iku maujud lalu kang ora ana kang gabung ora sing ngancani gabung lahu maring Allah Rabbul Masyariqi ya pangerane negara timur wal magharibi lan barat jadi pangerane jagat wetan jagat kulon negara wetan negara kulon jagat wetan jagat kulon lha kidul piye ya katut wa asyhadu lan insane sapa ingsun anna sayyidana satemene Gusti kita Muhammadan iku abduhu kawalan Allah wa rasuluhu al-mab'utsu kang diutus ila sairil a'ajimi maring sekarine pira-pira wong ajam wal a'arib lan pira-pira wong Arab diutus kepada wong ajam dan wong Arab. Sallallahu muga-muga nambahi rahmat sapa Allahu alaihi ing atase Kanjeng Nabi wasallam lan muga nambahi selamat sapa Allah. Wa ala alihi lan ing atase keluargane Kanjeng Nabi washabi lan sahabat Kanjeng Nabi ulil ma'asi pira-pira kang duweni kelakuan bagus.
ulil ma'athiri kang duweni pira-pira kelakuan kang bagus wal manaqibi lan tadi riwayat kang bagus. Boleh riwayat kang bagus, boleh sifat kang bagus. Tapi biasanya riwayat sifat juga boleh. Riwayat kang bagus, manaqib. Boleh sifat bagus boleh. Manaqib riwayat sing bagus. Salatan kelawan rahmat wa salaman dan kelawan keselamatan daima ini kang langgeng karone. Mutalazima ini kang tetep-tetepan karone saling netepi. Mutalazima ini kang tetep-tetepan karone saling netepi. Ya sholawat, ya salam, salam ya sholawat. Mutalazima ini terus yati kok nek mane, tapi disalah dicorek mane. Yati kang teka sapa ka iluma wong kang ngucapaken sholatan wa salaman sing bersalawat terus Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad atau Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi wasallim. Wong sing ngucapaken terus yaumal qiyamati teka-teka ghaira khaibin hale ora tuna getun ya rugi ghaira khaibin hale ora rugi. Ghaira khaibin hale ora rugi. Allah jadi bersalawat ini termasuk kita bersalawat ini ora rugi. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Bismillahirrahmanirrahim. Awwalu ma utawi kawitane barang nastaftihu kang ngawiti sapa ingsun. Amrih boleh. Nastaftihu kang ngawiti sapa ingsun. Nastaftihu buka ngawiti buka. Kita mulai nastaftihu kita buka. Iku bi'iradi haditsaini. Pertama kali kita memulai dengan mendatangkan dua hadis. Iku bi'iradi haditsaini kelawan nekaken hadis loro. Warada kang tumeka apa haditsain an nabiyin saking Kanjeng Nabi kana kang ana apa qadru derajate Kanjeng Nabi iku aziman agung. Apa qadru derajate Kanjeng Nabi iku aziman agung. Qadru derajat Lailatul Qadri malam kemuliaan. Nek qadar takdir ukuran qadar. Wa nasabunan utawi nasabi gak utawi fa'il ya kusik. Wa nasabunan ono apa nasabu nasabi Kanjeng Nabi kana nasabu iku kariman mulya qadruhu aziman wa nasabu kariman. Wa sinatulan utawi darane Kanjeng Nabi iku mustaqiman jejeg lurus. Wa siratu utawi darane Kanjeng Nabi iku mustaqiman jejeg lurus. Dalan sirat dalan. Ola dawuh fi haqqihi ing dalam hak Kanjeng Nabi tentang Kanjeng Nabi. Fi haqqihi dalam hak Kanjeng Nabi tentang Kanjeng Nabi. Sapa sing dawuh man lam yazal kang ora leren-leren selalu. Lam yazal kang ora leren-leren sapa man Allah. Iku sami'an maha mendengar. Aliman tur maha mengerti. Dawuh ini innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Innallaha satamani Gusti Allah wa malaikatahu lan malaikat Allah iku yusholluna bersolawat sapa Allah lan malaikat. Nek dari Allah kemarin apa sholawat rahmat ya. Nek apa dari malaikat istighfar, kalau dari orang mukmin doa. Alan nabi ya ayyuhalladzina iling wong akeh amanu kang beriman sapa alladzina ya wahai
Ayu iku hanya untuk nyambung. Ayu hanya untuk nyambung. Ha iling-iling. Ya ha. Ayu hanya untuk nyambung. Masuk ya hal lagi akan gak enak. Ya ayu dalam usul fikih kemarin. Alladzina amanu sallu padha selawat sapa sira kabeh alaihi ngatesi Kanjeng Nabi wa sallim lan padha salam sapa sira kabeh tasliman kelawan salam temenan. Bersalamlah kelawan salam temenan. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Perintah Allah Subhanahu wa taala. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Al haditsul awal. Ini punya riwayat sendiri. Pertama kali tibaan umur pira itu ning blok ini sampai pulang kali dia mau tibaan. Sing ngadane sing kali ini kan bapak Pak Han namanya Pak Khotib. Aku cilik ya. Cilik. Dia dibuka nanti lali aku. Terus dibuatkan ketak. Ditulis ya Rabbi sholli, terus ya Qadja aku, terus ya Rasulullah. Ini dibagi ketak ya. Pertama kali tibaan saya mendapatkan bagian ketak al-hadithul awal. Iki disinau nang omah. Besok Jumat malam Jumat diwaca nang tibaan. Semua kasih Bapak Ibu kan. Bapak Ibu ayo umat baca. Cicile ya, ibuku umurin di atas saya. Bangi dan tidur ketak. Esokku sinau ku an tembuh apa sing disinau. Ya tiba yang mbuh kebagian opo. Oh waduh, umat sinau tiba. Aku gak ngerti, ya wis tak gawa ngono ae, waktu bagian al-hadits awal. Mulai maca tibaan yang kedua manggo ngene. Kaji Nur. Nah. Iya sobi. Tapi bapak aja. Kaji Nur. Ning kono iku nang kono. Kepene mangkat nang omah biyen lali aku. Aku al-hadits awal gak lulus. Ayo mana? Ketai balik mana? Di sinau ya. Mergo macane brudukan al-haditsul awal gak sinau aja nih. Di sinau tak ngono. Kali sinau balik. Al-haditsul awal utawi hadis yang pertama. Iku ambahril ilmi saking lautan ilmu. Wong kang den wong alim kang den serupaken segoro. Ilmune wong alim kang den serupaken segoro itu namanya bahril ulum. Ambahril ilmi saking wong sing diserupaken segoro ilmune. Ad-dafiqi kang sok-sokan muncrat kan elek ya. Dafik muncrat kan elek sok-sokan kan apik. Ngegembrojok. Nek David muncrat, kok sajane muncrat kok elek. Ad-dafi kang sok-sokan. Iko min ma'in David dari air sperma sing muncrat. Ad-dafi sok-sokan, sok-sokan kan apik. Walisanil Qur'an lan bahasane Al-Qur'an an-natiki kang dawuh. Disebut lisanil Qur'an. Au hadi ulama an-natiki kang dawuh. Au hadi ulama innas kang ngijeni pira-pira ulama e menungso. Satu-satunya ulama-ulama yang menungso sing paling alim. Sapa iku Sayyidina rupane Gusti kita Abdillahi ibni Sayyidina Abbas. Abdullah bin
Abbas. Hadis dari Abdullah bin Abbas, beliau disebut Bahril Ilmi Ad-Dafiq, Lisanil Qur'anin Natiq, au hati ulama innas. Itu Abdullah bin Abbas kena dungane Kanjeng Nabi. Lapo kok dungakno Kanjeng Nabi dungakno? Karena Ibnu Abbas berbakti pada Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi BAB biyen kan angel banyu. Kanjeng Nabi BAB kan ditutupi nang WC ngono. Ibnu Abbas cilik kira-kira umur 10 tahunan kira-kira 10 tahun. Jukuno banyu ning Kanjeng Nabi dekek jejer. Mari BAB Kanjeng Nabi terus buka tapire enek banyu. Sapa sing jukuk iman? Sing jukuk iman. Dijawab oleh istrinya Kanjeng Nabi namanya Ummu Salamah ya. Namanya Ummu Salamah ya kalau Kanjeng Nabi ya. Ummu Salamah. Sapa jenis itu nih? Maimunah. Namanya Maimunah. Garwane Kanjeng Nabi jenenge Maimunah. Maimunah iku bebekne Abdullah bin Abbas. Bibine Abdullah bin Abbas. Maimunah duwe Mbak Yu. Lah iku ibune. Lah Mbak Yu ini mang dirabi Abbas pamane Kanjeng Nabi. Sapa ya? Maimunah duwe Mbak Yu. Mbak Yu ne dirabi. Jadi Mbak Yu mang dirabi Abbas duwe anak Abdullah. Jadi Abdullah bin Abbas itu misanane Kanjeng Nabi. Maimunah nikah karo Kanjeng Nabi. Tadi bibine Abbas. Nikah karo Kanjeng Nabi. Abbas iki Abdullah, bibine Abdullah bin Abbas iki. Bibine Abdullah bin Abbas. Abdullah Kanjeng Nabi karo Maimunah kan duwe putra kan ya. Terus Abdullah bin Abbas turu ning daleme Kanjeng Nabi, daleme Maimunah sak bantal bertiga. Jadi turu bantal dawa ngene Kanjeng Nabi, Maimunah, Abbas, Abdullah bin Abbas sing ini. Bengi tangi salat tahajud. Iku Abbas sing cerita. Jadi punya hadis langsung Ibnu Abbas itu. Lah ketika Kanjeng Nabi BAB jukune banyu. Kanjeng Nabi mari BAB sapa jukune banyu iki? Dijawab oleh Maimunah nggih misanan sampean. Abdullah bin Abbas sing jukune banyu. Kanjeng Nabi donya Allahumma allimul kitab. Allahumma apa allimul kitab? Apa ya, Allahumma faqih fiddin wa'allimhut ta'wil. Berikanlah ya Allah ilmu agama dan menafsirkan Al-Qur'an. At-ta'wil menafsirkan Al-Qur'an. Kena dungane Kanjeng Nabi Abdullah bin Abbas menjadi ulama tafsir pertama. Sayyidina Umar kagum. Ibnu Abbas kira-kira masih umur 20 kira us alim. Sayyidina Umar kagum misalnya. Kajian Islam, Sayyidina Umar mengadakan kajian Islam. Apa jenenge? Ahlul Halli wal Aqdi. Kajian Islam. Iku umure ya sahabat besar-besar, 50, 55, 60. Abdullah lah Sayyidina Umar ngundang Abdullah bin Abbas sing umur sekitar 20. Yang lain umur 50, 55 kan. Dari sahabat yang lain, wahai Khalifah Umar, anak saya juga seumur dia. Jadi kurang berkenan dengan kehadiran Ibnu Abbas. Mergo jek arek. Sayyidina Umar menengahi. Wape mengkaji. Yang dikaji kebetulan idza jaa nasrullahi wal fathu. Semua yang hadir memaknai idza jaa nasrullahi wal fathu. Kalau datang pertolongan, kemenangan. Al-fathu kemenangan. Kono dibuka.
Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi, kalau kamu melihat Muhammad, orang-orang gembruduk masuk Islam, suku sana masuk Islam, suku sana masuk Islam, itu tahun 9 Hijriah. Tahun 10 Hijriah. 9 10. Afwajan fasabih, maka bacalah tasbih bihamdi rabbika wastaghfir. Semua sahabat menafsirkan seperti itu. Ini Islam menang di mana-mana ya baca tasbih. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Giliran Abdullah bin Abbas, bagaimana Abdullah bin Abbas kamu menafsirkan ayat idza jaa nasrullah? Abdullah bin Abbas jawab, huwa al-ajal, itu tanda kematian. Itu tanda kematian. Kanjeng Nabi Sayyidina Umar geleng-geleng. Kok ngono nggih? Tanda kematian Kanjeng Nabi. Nek wis tugasnya kan menyampaikan Islam. Dan wis mlebu Islam kabeh. Piye? Selesai tugas itu. Nek selesai piye? Fasabi bacalah tasbih. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Sehingga setelah ayat idza jaa, Kanjeng Nabi mengamalkan ini. Siti Sayyidah Aisyah menerangkan ini amalan Kanjeng Nabi setelah turun idza jaa nasrullah, mengamalkan ayat itu, menyebut kematian. Ini Abdullah bin Abbas. Sehingga ada tafsir Abdullah bin Abbas. Radhiyallahu muga-muga ridani sallallahu Allah. Jadi tadi disebutkan Bahrul Ilmi Tafiq lisan Qur'anil Natiq, bener itu. Dalam hal menafsirkan Al-Qur'an, di dalam hal keulamaan, ini ada yang menganggap ulama pertama di dunia Islam adalah Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar, Nur Khalis Majid barang namanya. Ini ulama pertama di dunia Islam, Abdullah bin Umar. Nah, ahli tafsir pertama Abdullah bin Abbas. Mengapa kok Abdullah bin Umar sebagai ulama pertama? Semua komponen institusi ulama ada di dalam Ibnu Umar. Alim, mengajar, murid santri ini banyak kan. Terus juga tidak terlibat politik, banyak pengaruhnya Abdullah bin Umar, sehingga disebut ulama yang pertama. Ini Ibnu Abbas disebut ulama tafsir pertama. Mengukur kealiman orang ya angel. Radhiyallahu muga-muga dinani sapa Allah anhuma maring Abdullah lan Abbas. Ar-Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu satamene Kanjeng Nabi iku qol dawuh sapa Kanjeng Nabi inna Quraisyan satamene wong Quraisy iku kanat ana apa Quraisy iku nuran cahaya baina yadayillahi ing dalem ngersane Gusti Allah. Nur di sisi Allah Azza wa Jalla qabla yakhluqa Adama, qabla yakhluqa ing dalem sadurunge yen to gawe sapa Allah Adama ing Nabi Adam bi alfai amin kelawan kacek 2000 tahun. Itu Nur Muhammad ini disebut Quraisyan. Quraisyan. Nur Muhammad itu kemarin Nur Muhammad non dia. Alhamdulillahil qawil ghalib kemarin ya. Mimalikin aujada nurun Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min nuri qabla yakhluqa Adama, sebelum menciptakan Nabi Adam minatinil lazib ya. Sebelum menciptakan Nabi Adam. Ini juga demikian Quraisy. Siapa ya Nur Muhammad? Bi alfai amin yusambihu maca tasbih apa nur. Tuh, fa'il ini mburi. Yusambihu maca tasbih Allah in Allah. Apa dalika nur mengkono nur. Wa tusambihu lan maca tasbih
Sabal malaikatu malaikat bitasbihi kelawan bareng tasbih nur, bitasbihi kelawan bareng tasbih nur bareng subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar subhanallah walhamdulillah kaya wong haji subhanallah walhamdulillah malaikat bersama nur. Falamma khalaqa mongko tatkala gawe sapa Allah Adam ing Nabi Adam auda mongko nyeleh sapa Nabi Adam zalika nur ing mongko nur fi tinati ing dalem endute Adam fi tinati ing dalem endute Adam. Wala dawu sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fahbata mongko nurunaken ngedunaken ing ingsun sapa Allah azza wa jalla azza wa mulya sapa Allah wa menang juga boleh wa jalla lan wa agung sapa Allah ngeduna ing ingsun ila ardi maring bumi fi dhari Adam ing dalem gegere Nabi Adam. Wahamala lan gowo sapa Allah momotno wahamalan momotno ditumpakno sapa Allah ni ing ingsun fi safinati ing dalam prau dimomotno prau fi sulbi nuhin ing dalam gegere Nabi Nuh iga wekas ya sulbun geger boleh fi sulbi nuhin ing dalam iga wekas geger juga boleh. Apa ya waris apa jenenge asobah asobah lain asobah yo tulang punggung sulbun geger boleh iga wekas boleh biasanya iga wekas geger juga boleh bisul bino ini dalam gegerin Nabi Nuh tadi gegerin Nabi Adam sekarang gegerin Nabi Nuh iga wekas boleh wajah alalan dadeno sapa Allah ing ingsun bisul bil khalil ing dalam iga wekas al khalil Ibrahim ya Nabi Ibrahim hina kudzifa ing dalem nalikane diuncalaken sapa bihi Ibrahim hina kudzifa nalikane diuncalaken sapa bihi Ibrahim finari ing dalam geni terus turun temurun pindah walam yazalan ora leren sapa Allah Gusti Allah azza wa jalla iku yunakilu mindah sapa Allah ni ing ingsun minal asal bisa ing pira-pira iga wekas geger at-tahirati kang suci bilal arhami maring rahim celanaan az-zakiyati kang suci al-fakhirati kang agung boleh megah boleh glamor kok nanti terkesan kan glamor al-fakhirati kang agung hatta akhraja sehingga ngetokaken ing ingsun sapa Allah min baini abawaya saking antarane bapak ibu ingsun wa huma lan utawi abawai iku lam yaltaqiya ora ketemu sapa abawai ala sifahim ing atase zina qatu ing dalam zaman kang kliwat qatu ing dalam zaman kang kliwat
ala sifahin ing atase lakon zina kudu ing dalam zaman kang kliwat. Ini nur itu kelihatan jari ini. Jadi angger masih ada nur, kok wong wadon nyawang batu mesti seneng. Mas wong gantengnya wong iku orangnya bersinar. Banyak perempuan yang jatuh cinta. Akhirnya terus rabi. Terus nyanggone anake. Nur pindah, hilang gantengnya. Hilang gantengnya. Biasanya bersinar, bukan hilang gantengnya. Biasanya mencorong, hilang mencorongnya. Sampai kerobone Kanjeng Nabi. Ya ngono. Begitu nanggone rahim sang ibu, nurnya juga hilang. Nurnya juga hilang. Ono sing sampai melihat seperti itu. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Saya pernah naik motor, ngontek sepeda, simpangan dengan kiai numpak beca. Kok tuduhan ketok wisan, kene kok embong gede ngono. Wis ketok sapa ketok putih. Simpangan ketok bersinar. Mbuh sapa kok ning Kediri. Ning Kediri lah saya ke selatan, saya ke utara, beliau ke selatan. Saya mau kuliah sehingga ya gak sapa mbuh gak tahu kira-kira iku apa jenenge. Ya Mbah Mundir kira-kira. Wah, Mbah Mundir sing tak. Kalau dari jauh sudah kelihatan, ada putih, enggak ada putih. Simpangan ketok putih sore. Bu, saya enggak tahu. Enggak beca. Nah, kita mau berangkat kuliah. Bu. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Al-haditsus tsani utawi hadis yang nomor loro iku an Atha bin Yasar sing Atha bin Yasar an Ka'ab al-Ahbar sing Ka'ab al-Ahbar. Ka'ab al-Ahbar sing pintar. Ahbar itu ahli ilmu Taurat. Ahbar ulamae Yahudi. Al-Ahbar, Ka'ab al-Ahbar, sehingga Ka'ab itu banyak cerita tentang Bani Israel, sehingga disebut al-Ahbar. Ulama Yahudi namanya al-Ahbar. Artinya wong sing alim tentang Taurat disebut al-Ahbar. Anggap al-Ahbar dari Ka'ab sing alim Taurat. Qala dawuh sapa Ka'ab alama mulang ni ingsun sapa abi bapak ingsun at-Taurat ing Taurat illas Taurat termasuk di dalamnya Injil barang illa sifron kejaba sak korasan sak koras berarti ini kosit tak golek ini sak koras ya illa sifron kejaba sak lempiran sing penak lempiran gak sak koras itu akeh ya sak koras itu sak lempiran koras ya oh padha ning sak koras ya oh padha ning illa sifron kejaba sak koras oh sak lempir sak koras iku lali pisan biar juga bahasa kita isi sak koras kok sak lempir gak sak ini sak koras gak sak bendel iki kok sak koras nah ini ku sak koras sak bendel lali pisan biar bahasa mondok ini sak koras rong koras ngono sing penak lempiran sing penak illa sifron sak lempiran wahidan kang siji. Ini pun sifron koras itu sak bendel eling kulo. Kana ana sapa abi iku yakhtimu
iku yakhtimu apa nyetempel nyegel lah nyegel ngelah bahasa dulu ngelah iku nyegel iku yakhtimu sing penak mungkasi iku yakhtimu nyegel mungkasi juga boleh yakhtimu nyegel boleh mungkasi juga boleh hu ing sifron wahidan sapa abi hu ing sifron wahidan di segel wa yudkhilu lan lebono sapa abi hu ing sifron asunduqa ing peti fala mata mongko tatkalane sedo sapa abi bapak ingsun fatahtu mongko buka sapa ingsun hu ing sifron wahidan buka faidan, kalau saya membaca faidan, ini ngerti ini faida banyak yang tidak paham. Nek faidan akeh sing paham. Faidan mongko nalikane iki fatahtu. Faidan mongko nalikane fatahtu. Fi iku ing dalam sifran wahidan. Nabiyun utawi lafaz nabiyun utawi keterangan nabiyun menerangkan tentang nabi fi iku ing dalam sifran nabi utawi keterangan nabi yakhruju kang metu sapa nabi akhir zaman ing dalam akhir zaman ada keterangan tentang nabi di akhir zaman. Maulidu keterangan ini besok nabi akhir zaman lahirin di Mekah. Maulidu utawi nggon lahire nabi iku bimakata ing dalam tanah Mekah. Wa hijratu lan utawi hijrah nabi iku bil Madinah ing dalam Madinah. Ning bahasane mungkin ya ndak terang-terangan bil Madinah sebab zaman itu belum ada Madinah. Nabi akhir zaman lahirnya di negara ada tempat ibadahnya mungkin bahasane ngono tapi maknanya Mekah. Terus orang tersebut hijrah ke daerah yang banyak kurmanya ternyata Madinah. Bahasanya mungkin tidak menyebutkan hijrahnya di Madinah orang sebab nama Madinah itu nama yang baru jadi penjelasan secara sindiran Salman Al-Farisi itu kan yo goleki tentang Nabi Muhammad nek jare pendeta sekarang sudah pendeta gurunya Uwai Wisan mati, nah kalau pendeta meninggal, saya mau kemana? Nah kita kan lihat, pendeta jawab, ini menurut ramalan, menurut hitungan, sudah ada nabi. Sifatnya yang diterangkan oleh sapa jenenge Gus Bahaya ya. Daerahnya di daerah kurma. Akhirnya Salman ditangkap oleh pedagang, dijadikan budak. Didol bareng nang daerah Madinah kaget tuh ikan daerah kurma ini akhirnya sampai di situ terus dia jadi budak kan ya salih yang kono takon-takon kok ini nabi teman jadi pendeta nih nabinya itu gak gelem nrimo sedekah tapi gelem nrimo hadiah. Gelem nrimo hadiahnya sedekah umum. Akhirnya dicoba daerah cocok, sifat-sifatnya cocok. Kenalan terus diwe sedekah. Niki Muhammad sedekah kan ini gak gelem ndak. Wah, bener iki. Karek situ. Apa? Hadiah. Ketemu maneh ngomong-ngomong ini hadiah. Kanjeng Nabi, Muhammad hadiah diterima oleh
Kanjeng Nabi lho bener nek ngono. Oh, jadi itu suatu tanda. Tanda. Wa hijratu bil Madinah wa sultanu utawi kekuasaannya iku bisa sampai negara Sam. Iku bisa sampai negara Sam. Kekuasaannya sampai ke negeri Sam. Yakusu ngetoki sapa Kanjeng Nabi disebutkan oleh Ka'ab Taurat. Yakusu nyukur ngetoki sapa Nabi sya'rahu ing rambuté Nabi. Wayat taziru lan blebetan. Kalau sekarang sarungan. Biyen niku sarung kaya sewek, lanang sarunge kaya sewek duduk ngene bunder ora. Dadi kaya sewek, sarung kaya sewek. Biyen ya tasir diblebetno. Kalau sekarang mubeng sarung ya. Potongannya sewek karo sarung beda. Nek biyen potongannya padha, lanang wedok sarungan. Dadi mlakune kaya wedok ngono. Wae tasiran blebetan sapa Nabi ala wasatihi ing atase tengahe Nabi. Weteng. Ala wasatihi wetenge Kanjeng Nabi. Yakuno ana sapa Nabi iku khairul anbiya luwih bagus para nabi. Jadi akhir zaman ana nabi lahirnya di sini sampai kono. Ini rambutnya dipotong gak dawa. Terus belebetan ning apa jenenge ning wetenge. Ya kuno ana sapa nabi iku khairul anbiya luwih baguse nabi. Wa ummatu lan utawi ummate lan ana apa ummate? Ana apa ummate? Fa'il ummate nabi iku khairul umami luwih bagus-baguse umat. Iku khairul kana iku khabar kana. Dan wa ummatu kok jadi mubtada berarti khairul umat. Nek khairul berarti fa'il. Apa ummatu iku khairul umat. Yuk kabiruna padha takbir sapa ummatuhu yuk kabiruna padha takbir Allah ing Allah taala ala kulli syarafin ing atase saben-saben panggonan kang mulya. Ala kulli syarafin ing atase saben-saben panggonan kang mulya ning masjid ing anu subhanallah ning lapangan bareng-bareng wong akeh. Yasufuna padha baris. Sapa umat fis sholati ing dalam salat kasufufim kaya padane pira-pira barisane umat fil kasufufim kaya pira-pira barisane umat fil kita ing dalam perang salate rapi lurus kaya apa jenis barisan perang. Allahu Akbar ruku sami Allahu liman hamidah mati kabeh. Allahu Akbar kudu perane sing blejane padha kabeh. Qulubuhum utawi atine umat. Ini ciri-ciri yang diterangkan di dalam Taurat. Iku masahifuhum dadi pira-pira mushaf itu apa? Lembaran itu. Iku masahifu mushafi umat hatinya jadi mushaf apal. Gak ono umat sing apal kitab sucinya kecuali hanya umat Islam. Gak ngerti loh isi Al-Quran.
gak ono wong ngapalno Injil. Sebab Injil, Taurat itu koyo sejarah. Pertama kali saya membaca Injil kaget. Biasa maca Quran. Bismillahirrahmanirrahim dengan menyebut asma Allah yang menerangkan tentang ketuhanan. Alhamdulillahirabbil alamin. Terus iya kan abuduh terus alif lam mim dzalika kitabul la raiba fihi menerangkan seperti itu. Bareng maca Injil. Pasti masa sepi yang tuku ingin saya beli Injil, saya beli Injil. Perjanjian, ada perjanjian lama, perjanjian baru. Sing lama namanya Taurat, sing buri Injil baru. Saya baca. Lah kok kaget, sejarah. Pasal pertama kelahiran Yesus. Yesus adalah anak keturunan dari ini, ibunya ini, orang dulu sampai bin. Loh kan sejarah gitu. Ya sejarah Bung Karno barang itu. Kaget. Karena itu orang Kristen kok maca Al-Qur'an agak mlebu Islami. Orang Kristen kok maca Al-Qur'an agak mlebu Islami. Kerasa kok beda. Jadi karena terpengaruh oleh hoax yang disebarkan oleh penjajah, sehingga rata-rata orang di barat pemuda itu nganggep Quran barang wong Islam bodoh, keras, seneng nyolong, seneng mateni, seneng merampok, wis pokoknya mulah sifatnya. Wis bayangannya Quran itu sejarah wong Arab. Bayangannya Quran sejarah wong Arab. Tanah Mekah itu hebat, begini barang siapa dikira seperti itu. Wong Mekah itu begini dikira seperti itu. Bareng maca Al-Qur'an, terjemahannya sing diwaca kaget. Bismillah menyebut asma Allah itu coba. Mana yang isine nang Arab ini? Gak ono tibae. Nang Arab orang Muhammad orang Arab keturunan gak ono ning ngono. Gak ono. Kaget. Kok jari nang suka pembunuh perintah mateni perintah endi? Gak ono. Kaget. Itu banyak seperti itu. Qulubum utai atine umat iku masahifu dadi mushafi. Hafal Al-Qur'an senajan gak paham baru sapa mbok. Makanya nek tahlilan bareng Pak Dur Thomas Mani ya atau Gus Dur bareng kan sing teko kan Cina teko, wong Kristen teko kan ngono. Wong Islam tahlilan Yasin wal Qur'anil Hakim apal kabeh heran. Oh, sing bocah kok apal ya. Kok apal. Qulubu masahifu. Yahmaduna pada muji sapa umat Allah taala ala kulli syiddatin ing atase saben-saben berat kesulitan. Ala kulli syiddatin ing atase saben-saben berat atau kesulitan. Itu juga waktu kangenan loh. Alhamdulillah ada corona, ya selamat alhamdulillah, komen titik, alhamdulillah aja. Ala kulli syiddatin ing atase saben-saben kesulitan bahasa sekarang kesulitan. Warohoin lan sarwa tulus. Sarwa tulus apa? Roho itu waktu murah. Sarwa tulus, biyen sarwa tulus waktu murah. Waktumu murah, sarwa tulus waktu murah, syiddah waktu sulit, raha waktumu murah, waktu gampang. Thuluthun utawi sepertigane dari umat Muhammad iku ya tuna podo teko sowan di hadapan Allah
subhanahu wa ta'ala bidunubim kelawan gawa dosane sulusun sepertiga umat Muhammad sowan Gusti Allah nggawa dosa akeh wa khotoyahum lan pira-pira kesalahane sulusun. Mencol ya. Mencol. Haha. Piye? Ala kulli rafa sulusunya dkhuluna jannata bi ghairi hisab. Sulusun utawi sepertelon iku ya dkhuluna babu sapa sulus al jannata ing swarga bi ghairi hisabin lawan tanpa hisab. Didaftari tok. Allah balem. Cindel rapotmu. Zat, ya langsung. Itu namanya bi ghairi hisab. Ini kisah. Ini di Sayyidah Aisyah, Kanjeng Nabi nerangno. Besok umat saya itu sepertiga masuk surga tanpa hisab. Yo Kanjeng Nabi, Quran yang buatan ngoten Kanjeng Nabi. Quran ini ku fa'amman utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Hisab Kanjeng Nabi dengan hisab sing enteng. Pundi keterangannya tanpa hisab itu? Siti Aisyah ngono cerdas itu. Cerdas. Kanjeng Nabi nerangno sepertiga masuk surga tanpa hisab. Sayyidina Aisyah mboten enten Qur'ane Kanjeng Nabi sing enten niku napa? Fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Kanjeng Nabi jawab hisaban yasira huwa al-ardu. Hisaban yasira ibu Aisyah al-ardu ditukno Muhammad maju. Ini rapote iki Gusti. Oh, iya Sang. Di sini al-ardu ditukno rapote tok. Dibuka saja ya masuk. Enggak ada kaji. Guru yang ngono. Ada sampai gitu. Ibarat lagi Muhammad pintar. Wes ning koreksi 10. Ngono koreksi ning. Iya. Iku jenenge biwairi hisabi. Biwairi hisabi. Ora didelok. Dadi didelok tapi yo nek wis 10. Itu namanya biwairi hisabi. Kan Nabi jawab Aisyah iku al-ardu. Jadi fasaufa yuhasabu hisaban yasira iku al-ardu ditukno rapote. Garapan ditukno. Oh iya wis langsung ditukno. Pamanu kisah undiba barang siapa diteliti maka dia akan disiksa. Ene wong iki piye iki sembayang ngene iki. Diteliti ya piye posone ngene. Ah piye iki teliti satu-satu iku bakal disiksa. Ya guru yang ngono, guru ngoreksi sapa itu tuh. Pak Ijo jarang mlebu nek sekolah ngantuk terus turu itu saya lagi saya. Apa iki? Dituwi-tuwi. Akhirnya wong Wah, sunan. Ya guru yang ngomong gini, iya, ada pinter 10. Apa nih tulisannya hati? Oh, pinter gitu kan 10. Guru sih ngoreksi. Wa sulutunan utai sabar telan iku ya tunatut ka sapa tulutun bilono bihim kelawan dosane tulutun wa khotoya ulan kesalahane tulutun bayu faru mongko di ngapura sapa lahum tulutun oleh syafaate Kanjeng Nabi, oleh syafaate macam-macam lah, mergo ahli sedekah, mergo ahli poso, mergo ahli nulung, mergo wah sabar, oh akeh persoalan yang akeh oleh kurang ini. Wa surutan utai sabar telone maneh iku ya tuna tuka sapa tutun bidunu bin kelawan gawa dosa pira-pira dosa wa khotoya lan ya pira-pira keluputan idamin kang gede-gede enek maneh sabar telon wis jarang sembahyang mabuk iki
Fayaqulu mongko dawuh sapa Allah taala hale mahalur sapa Allah lil malaikati maring malaikat idhabu berangkat sira kabeh. Malaikat berangkat iki. Warek iki ngene iki. Tulisane kuwi gede. Fazinu mongko nimbangno sapa sira kabeh malaikat. Hum ing sulus timbangan amale kaget fayaquluna mongko dawuh sapa malaikat ya rabbana tu pengiran kita wajadna nemu sapa kita malaikat hum ing sulusun kula tingali tibai catatan amal asrafu halih padha ngliwati wates melebihi batas sapa sulusun dolim asrafu ngliwati wates sapa dulutun ala anfusihim ing atase hawae dulutun wa wajadna lan nemu sapa ingsun jare malaikat amalahum ing pira-pira amale dulutun bayani minadzunubi sang pira-pira dosa tak temu kaambalil jibali hale kaya pira-pira gunung hale pira-pira kaya gunung ghairu annahu hanya angin atau kejaba sak temene thuluthun membawa iman ghairu annahu kejaba sak temene thuluthun iku ya syahaduna nyekseni bersahadat sapa thuluthun an ing sak temene kelakuan iku la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam namung enten catatan titik ten atine niku la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Buku catatan amal dilakoni mulai cilik sampai tuwek. Buku niku 7 ning kitab Ummul Barahin bab akhir. Bukune 7. Sak buku iku ombone sak langit bumi. Tulisannya abang kabeh. Wes buku sak pitu dawane sak hamparan langit sak hamparan bumi. Wamal tu soto. Tibae ana ning kono tulisan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lho, enek situ iki nang kene. Kabeh kuabuang kabeh. Buku pitu mang ditimbang la ilaha illallah didekekno timbangan ditekan mangkokan setune timbangan kan lurungnya ya tibae njumplang cek menang sing la ilaha illallah iki la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi fayaqulu mongko dawuh sapa hakku Allah kang hak mensikapi orang yang ketiga tadi kelompok yang ketiga tadi wa izzati dawuh ngene wa izzati Allah dawuh ngene wa izzati demi kemuliaan ingsun wa jalali demi keagungan ingsun la jahatu ora dadekno sapa ingsun man ing wong akhlaso kang murnekaken sapa man limaning ingsun bisyahadati kelawan syahadat la ilaha illallah mukhlisan ora tak dadekno kaman ing kaya wong kadzdzaba kang gorohaken sapa man bi ing ingsun gorohaken gak ngandel kadzdzaba kang ora ngandel sapa man bi ing ingsun wong sing ikhlas muni la ilaha illallah uga tak padano karo wong sing kafir. Bagaimana adkhilu masukkan hum ing sulus man al-jannata ing swarga bi rahmati kelawan rahmat ingsun. Orang delok dosane, orang delok
Wes dengan rahmat saya masukkan ke surga. Allahumma amin. Ini sing pertama paling gak ya sing nomor loro oleh pengapura. Lah sing nomor 3 iki wah iku mlebu neraka tapi akhirnya mlebu swarga. Itu pun swarga ya. Terus yaitu nabi dzunubin wa khotoya kelupatan idom kang gede-gede. Iko nek akan ning waqiah iko. Ning waqiah iku anu sih. Sulatun minal awali wa sulatun minal akhiri. Enek wa ashabus shimal. Ashabul yamin. Ono muqarrabin, ono ashabul yamin, ono ashabus shimal. Tumakola ya azza jawahirul nuqud wa khulas ta'sir al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitnah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.